Siluman kalong gendruwo rangkak. Kanggoku malam Jumat Kliwon, Selasa Kliwon. Apa dina angker liyane ora ana bedane. Dina sirikan apa dina lakune setan, padha wae. Utawa sing dadi pocapane wong-wong sing jirih. Kabeh ora ana gunane kanggoku. Ora ana kamus wedi tumrapku. Kuburan angker, papan wingit wis tak jelajahi, ora nate ketemu bangsane wedon, pocongan, gendruwo, banaspati lan pewujudan medeni liyane. Malah yen tuguran ing panggonan kaya mangkono kuwi, ketemune mung dirubung lemut, dikroyok jingklong. Kepengin ketemu peri sing ayu kaya sing dicerita kuwi. Kok tangeh lamun. Dasare bulane purnama, tur mentas wae aku nampa honor saka anggonku mborong gawe taman ing perumahan real estate. Pancene panggautanku ya gandeng geret karo babakan seni bangunan lan pertamanan. Laras karo bidang pendidikan sing tak pilih mbiyen. Mumpung nom lan isih bujangan, ora ana salahe yen wiwit usaha kenceng kanggo persiapan masa depan. Apa maneh aku duwe sirsiran Jeng Suci Haryati, bocah ayu, kenes nanging lembah manah, wis cekel gawe minangka guru basa Inggris ing SMU negeri cedhak papanku. Tur dheweke ya wis menehi lampu ijo tandha nampa kehadiranku di hatinya. Semono uga saka pihak keluargaku ya wis terserah wae. Tinggal aku golek wektu mligi kanggo sonjo lan sowan wong tuane ing Purbalingga Klampok. Karepku sore kuwi karo nganti keponakanku Fenty sing lagi kelas 1 SD. Ngampiri jengreni ndak ajak mlaku-mlaku neng Sarinah supermarket. Nanging merga ora kangsenan, dadine ya oglang, ora bisa ketemu. Ngendikane ibu kos, jengreni lagi wae bali neng Purbalingga mau sore. Senajan rada kagol, nanging salahku dhewe. Merga ora kangsenan. Aku lan Fenty tetep mangkat nyang Sarinah supermarket. Sakliyane kanggo nggareng-garati sing sumpek. Uga netepi janji nukokake boneka Barbie kanggo Fenty. Sabubare tuku boneka lan jajan bakso, aku mbopong Fenty sik wiwit rewel ngajak bali. Bulane sumunar bunder madangi wengi. Lakuku gliak liwati pinggiran kebon lan sawah. Mlebu laladan perumahan saninten. Angine tumiyup alus ngiringi suarane walang kecek lan ngerik jangkrik, nambahi asrine wengi purnama iku. Nalikane tekan wewengkon SD Banyumanik 9 tekan 10, rasa kebelet pipis ora bisa ndak semayani. Tolah-toleh papan sing rada linduk, ngisor wringin sak jerone pekarangan sekolahan. Mula kanthi alus landak reh-reh. Fenty ndak donake saka gendongan, ndak kongkon nunggu ing regol sekolahan. Lan aku enggal mlayu ing ngisor waringin sak perlu ngetap. Rampung lan lega rasane ati. Gembolan wis bisa tak suntak udar. Nalikane benakake resleting celana, dumadakan ana lawa gedhe. Malah bisa disebut kalong nyamber raiku saka dhuwur. Bisa ndak endani, nanging bauku tengen suwek lan tatu kena cakare kalong mau. Bajindol, Edian. Aku misuh ndrindil karo nekep lengen sing suwek lan milih getih. Kalong kuwi sajake ngerti yen ndak pisuwi. Nyatane bali nyeleup nyamber meneh kanthi cecuwitan wengis. Aku gulung koming ngendani samberane. Ora sengaja tanganku ngreh-greyah
entuk ketokan kayu pang. Mbuh kayu apa? Aku ora ngurus. Sing penting kena kanggo senjataku nangkis lan mentung kalong edan kuwi. Sakwise noto napas lan ancang-ancang. Nalikane kalong mau nyamber saka sisi ngarep, ndak petokake babitan pang pas kena suwiwine. Kalong kuwi jerit cecowetan lan tiba ing lemah. Karepku arep ndak pentung, ndak pateni pisan. Atiku getem-getem merga klambi kesayanganku suwek lan bauku tatu. Pentung pang wis meh tumama ing ndase kalong mau. Dumadaan rasane ana tangan sing banget prakoso narik awakku memburi nganti tiba ngeblak. Bareng ndak waspadakake. Ana wujudan wong gedhe dhuwur pengkuh, lengene diwut-diwut lan kuku drijine nyerongot dawa. Praupane kaya kalong. Ngise siung lan ilere dleweran ing congore sing abang ngatirah, kaya sorote mripat sing mencorong. Pewujudan sing banget ngilani durung nate ndak perangguli. Kejaba ing film-film saka barat. Pewujudan mau gero swara lan ubruk aku. Aku ora bisa polah, ungkak-ungkek pasrah kanthi nandang kelaran sing banget nyiksa ragaku. Awakku kaya remuk dilolosi lan dijabut peksa. Katon wadaku sing glangsaran ing ringin sekolahan. Ing rasa aku ngambah papan sing peteng dedet temlawung, sepi, mung ana swara gaung lamat-lamat. Sesambat ngarwara kesiksa. Nanging ing sisi ngendi aku dhewe ora ngerti. Lakuku merambat golek gondelan. Nanging akeh kosong tanpa isi. Niba tangi, rasane lara. Sepi tanpa ruang. Lagi iki aku ngrasake wedi lan kesiksa kaya wis taunan. Aku mung bisa jerit, nanging swara kuwi ora kawetu. Apa aku wis mati lan ngambah alam kubur? Lamat-lamat keprungu donga gembrengeng, ana cahya semunar nyuwara. Balekno, balekno. Bocah iki durung wancine mapan ing kene. Enggal balekno. Kasambung swara santak. Ora bisa. Dheweke wis nguyuhi anakku. Nalikane bojoku sapa aruh malah dipiloro. Mula aku ora nrimakake omah lan anakku dikotori, diregeti. Bojoku dipiloro, dheweke kudu ndak siksa, yen perlu nganti mati. Kowe ora susah melu-melu. Aku mau ngelingake, dene ora tok gugu, kowe bakal nampa akibate. Sumaure cahya suram kuwi. Aku ora gigrek. Wis, ndang kono lunga. Cahya suram kuwi ngedoh lan swasana bali nyenyet tumlawung. Aku bengok sakuatku. Bareng aku ngerti pewayangane Mbah Sosro guru kebatinan ing Semarang. Nyedak Sumanak Merbawani. Aku mengjaluk palilahmu. Luarono putuku iki saka regemanmu. Aku ngerti yen atimu serik merga katentremanmu keganggu. Nanging mangertenono yen putuku iki ora mangerteni papanmu. Sebab alamu beda. Tur mapanmu uga ora trep. Mula sepisan maneh kanthi tulus aku njaluk palilahmu. Luarono putuku. Sebab iki durung wancine lan bab kang nyebal saka tatanane ing Gusti. Ya, merga aku pancen wis dadi telukanmu. Aku pasrah kawicaksananmu. Ndak luari putumu. Nanging apa sembulihe kanggo nutup serik lan nglarani bojoku kae. Bab kuwi dadi tanggung jawabku lan kanggo ngawekani kedadian kang ora mahanani ing tembe. Becike kowe sak brayat ndak pindah papanmu. Ndak golekake papan sing luwih kepenak lan nentremake tumrapmu. Rasane kaya tangi saka ngimpi. Nalikane aku
dadi royongan lan layatan tangga teparo. Aku ditemokake warga saminten gemledak ing ngisor waringin. Sakwise keponakanku Fenty bengok-bengok njaluk tulung. Wis akeh wong pinter dijaluki tulung nambani aku. Sing wis ora eling nganti 3 dina. Nanging kabeh cabar. Mbok menawa swara gemrenggeng ing alam peteng kuwi. Kasunyatane sing padha pengen tetulung marang aku. Kabeh padha ambekan landung. Mbak Yuku mbrebes milih. Lan kabeh ngucap syukur ing pangeran. Mulane Teguh Supriyanto putuku, cah bagus, aja sumangkean lan adol kendel. Apa maneh nyepelekake, bisa ndrawasi lan gondol nyawa. Iku mau mung sak klumit isine alam lelembut. Isih luwih akeh meneh sing luwih ngedap-edapi kaya isine alam kita iki. Mung bedane kasat mata. Mung paraga tinamtu sing bisa nembus lan manuh karo isine alam lelembut. Pomo dipomo, sing ati-ati yen tumindak kudu ngerti empan lan papan. Apa maneh papan kang wingit. Mula para penulis gamben rubrik alaming lelembut ing PSKE. Mestine siji loro ya wis pono sing wis nate adu arep utawa wanuh tetepungan. Lah sliramu kepengin meneh ketemu karo kalong lan gendero rangkak kuwi piye? Lah ayo tak terke merono. Ngendikane Mbah Sosro Arif. Wiwit dina kuwi aku lagi percaya 100% yen bangsane alaming lelembut kuwi ana temenan. Lan saiki aku dadi murid Eyang Sosro. Malah aku diulang ilmu tetepungan lan nelukake lelembut sing asring ganggu gawe manungsa. Uga mindhahake pemane sakliyane ngusadani sing ketemper. Aku mung bisa ngleges. Dadi yen kepengin kenalan karo lelembut kuwi, dadak syarate dipipisi dhisik ya Mas.